biyen aku ra wis suaraku piye to ki ketok nek beda ngono to sik anak iki mesti apik iki tenane lho ndak tenan aja ngono lho kelakuane kok iki arep ngono arep ngeles ngono kowe asem tan kondo suara petuk saya tuwek kok saya jos ya wah ngerti dhewe cek peng-pengan aku cek peng-pengan bab siji kuwi marang sira duh wong manis nak lali ya dikandhake oh nggih kandhani eling jroning bebrayan kebak panggung dosa yakti maneh rupita kang limpeti jane nadane pas aku sengaja ngetes Eko oh Pak Eko ki lah iku wengi anu kok tibake jek cerdas Eko ki cerdas banget dosi roni Mas wong ayu aja sok salen apa kowe mau sok sloga lan manis citroe janji jebul teko gandeng marang priya liya panggodaning katresan iki bose catering bani yo dados penake Gusti Gusti juga terjematan bobo saking gemolong wonten bala manogi halo halo
ne opo siramu saking koko ndek yen tresno saiki dak siyo aduh penak yat yat iki aku mbok kapane to yat tulus ngregani jiwaku. Ayo yo. Yang ada di luar sana kasih sarangan jas Inverter Ronggo Wedding Organisasi Cerah foto Raja Walisan Aduh bar kingko ya bos iki bos ono telu bos catering bos wedhus bos soto bos donat bos omah Bani karo Buyani kuwi engko nak sampe ra nyawer tit lah kene pojokan kae wong loro kae wis nyepakke kok omah dit 500.000 ora Buyani 200 Bani 300 oh nggih nembe dahar nggih Pak ben sik berke sik nembe dahar. Wis tak ancam. Santi nembe maem lho. Ya. Tak suwun marang sliramu. Ojo lali janji pasenyamu. Tresnaku kang satu tetep tulus. Sembah nuwun. Weh. Yo. Ri.
ora iso. Ora kaya nek semono. Kacang wingkok. Ayo Mbak Yati. Rasakno, ayo. Tresno, Yati pegang mik. Mula aku yo ngimbangi. Tresnaku ora mung ana lati nanging satumu sing ati Sini Mbak Yati. apa kaya mrenggonake saiki wong lames wae sajake wis ora gablek anane mung tansah ece piye kepiye Barangga. oke siap Tanggung aku jawab. halo nak Joko Ayo. Lolo kecil lho bagi aku opo yo Yat cekel Yat tak rewangi loro lopo yati tanpa bunga tresnaku ora ngerti kencana mung keton lingko lanjut Ayo yo. Cas Indonesia. apa Joko Lolo kecil lho apa yo kaya katresnanku pancen apa kaya mrenggonane saiki mung ames wae Iki rine lho Mbah. sajake wis ora gablek anane mung tansah ngete piye kepiye ngono kuwi sing jenenge lagu Joko Lolo ngono kuwi arep ngerti Oh, mau wong kok do ngetop apa basa ngetop kuwi malah gayeng lho. Buke mbok sarepot-repot ndak enak. Pak Senen Sugeng rawuh niki saking peninggalan Bu Senen waduh Pak Esamo Mbak Yati. Matur sembah Mas Samo pada. juga yang catering. iki piye to iki Sing pingke dereng. iki piye iki ade dirogohke iki ade dirogohke Sik to Mbak iki Piye? lho kena eri aku. oh tek brintik asem tenan kok kondo tak rewangi iki lho iki Rina kene aku tak rewangi niki yo mung goleke Anjing. mesakne iki lho cocok iki Loro lampu
Mengki kula tenggo saking Kemanggisan ugi anak kula lanang. Yo. Ditodong sik. Saben dina mung ngalamun yen Matur sembah nuwun. ati kok piloro. Hae Mbak Senen. Wah iki ya bos. Nggih, iki absen Bos iki riye. ya, absen sik. Absen matur sembah nuwun. Sing pundi meleh Mbak Senen? Mriki Sing absen. sing abang-abang mriki daerah mriko. Oke. Duh Gustiku nyuwun maring pangapura keprayani bisa mulya jroning puji. Halo Mas Sugeng. Tulus salameo. Sik. Mas Sugeng. Aduh duh. Mas Sugeng. Bos catering ngawerne. Mas Bani. Ayo joget ben sehat. Joget ben sehat. Mas Tris. Keluarga besar Kebayoran monggo. Sewindu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso sik saben dina sing tak rasa rina wangi katon ing mata hey. Geser ini, ayo. Bosnya selamat durung. Bosnya selamat durung nyawer. Ayo, Bos kudu nyawer sih. selamat. Nah,
Iki ya bantu gawe ndimban. Walah gayeng epol. Sing nyanyi senes kula. Mbah Senen bablaske napa Mbah? Bablaske mung sliramu. Mung sliramu. Lagune penak Mbah. Ayo. Dite sing nggo buke saja. Pajak dulu dong. Nggih. Masuk ke baru. Nyuwun pangapura. Angel iki lho. Sebrayane bisa mulya. Amujiku. Adikku tersayang Mimin yang ada di Madiun. Gorang Garing selalu setia mantul lintang asmoro. Mung sliramu. Yoi. Basa dokan. Rene Dok. Hai. Sliramu rayo kelingan. Janji tresno nalika semono. Sekinasih tansah runtungan. Kaya mimilan mindono. Setino kaya setahun. Matur sembahun. Bisa lawan Pajak. Mas Tres habis ini lagunya. pancen ora Matur sembahun. ono caritane bisa lair atine wong manis gantilane ngatiku piye-piye aku manut sliramu yen pengen takon isi hatiku kabeh mau yo mung kanggo sliramu. Wey, wong ayu sinawang katon ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru. Ayo piye jajan? Monggo jenengan mawon. Suwun terima kasih. tindak niki kula saking Manggarai ngatos Mbah ngatos Ronggo. margi. Siap. Mas Tris nanti lagunya beda ya. Ya, siap. Dangdut. Iya dangdut. Terus no tekan mati, nggih. Terus perwakilan Aku Mas. ora bakal